Para umat kagunganipun Gusti Allah ingkang saestu kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Salam tentrem rahayu. Keparenga kawula Pendeta Trinur Adi saking GKJ Surya Diningratan Ngayogyakarta badhe nglantaraken renungan Sabda Winedhar ing dinten Selasa gangsal Mei 2026 kanthi jejer bingah sumringah. Wondene waosan kitab suci kapetik saking kitab Wulang Bebasan bab 3 ayat 7 lan 8 ingkang mekaten. Aja rumangsa pinter dhewe, wedi lan asiya marang Sang Yehuwah lan ngedohana piyala, iku kang bakal marasake awakmu sarta nyegerake balung-balungmu. Mekaten pamaosing kitab suci. Rahayu kita sedaya ingkang mirengaken sabdanipun Gusti Allah saha tansah dipun lestantunaken ing gesang sak padintenan. Haleluya. Para sederek ingkang kinasih, kathah para sepuh utawi warga adiyuswa ingkang sami ngudarasa. Balung-balung padha pegel kabeh, wis ora bisa mlaku rikat lan sak piturutipun. Menika limrah awit yuswa ingkang sampun sepuh, kawontenanipun badan ugi sangsaya ringkih lan winates. Lajeng nalika pepanggihan kalian kanca sakbarakanipun sami dene nglelipur, srana rengang-rengeng ngidungaken hati yang gembira adalah obat. Kados pratelanipun Wulang Bebasan bab 17 ayat 22. Ati kang bingar minangka obat kang manjur. Menapa leres manah ingkang bingah menika saged dados tamba ingkang manjur tumraping gesang kita? Para sederek ingkang kinasih, piwucal dinten menika nyebataken menawi kasarasan lan segering sarira kelampahan awit tiyang boten rumaos pinter piyambak. Tiyang ajrih asih dhateng Gusti Allah ugi nyingkiri piyawon. Leripun kados pundi? Tiyang menawi rumaos paling pinter, gesangipun boten jenjem. Sumelang menawi dipun tandingi tiyang sanes. Manah lan pikiranipun namung ngudi, piye carane bisa minteri wong-wong liya. Tiyang menawi tanpa gadah raos wedi asih dhateng Gusti Allah, mesti namung bujeng pepenginaning diri lan patrap ingkang mekaten mesti mboten nate marem, kebak ambisi, kebak ing pepinginan ingkang muluk-muluk, temahan, saged stres lan ketaman sesakit sanesipun. Mekaten ugi tiyang ingkang boten nyingkiri piyawon, mesti boten peduli dhateng tiyang sanes, boten peduli ugi dhateng paugeran. Satemah tanpa sadar kawengku ing reh-rehaning dosa lan pati. Para sederek ingkang kinasih, kula lan panjenengan menawi kepengin manggihaken gesang seger, bingah sumringah, sehat, sumangga kita tansah ajrih asih dumateng Gusti lan sampun ngantos rumaos pinter piyambak. Ananging tansah andhap asor wonten ing ngarsanipun Gusti lan nyenyuwun kawicaksanan saking Gusti. Sumangga tetep makarya kanthi bingahing manah, kanthi semangat saha tansah ngupadi seger, saras, lair lan batos kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti Allah Rama kawula ingkang Maha Asih, kawula ngaturaken panuwun awit sabda paduka ingkang sampun ngengetaken kawula supados gesang kalawan manah ingkang sumarah dumateng paduka. Kawula mugi winulanga supados sampun ngantos ngandelaken diri, nanging supados lembah manah saha ngupadi kawicaksanan paduka ing sauruting lampah gesang menika. Mugi kawula tinebihaken saking pepenginan ingkang nasar lan saking sedaya ingkang awon, supados manah kawula tansah resik lan tentrem. Mugi kaparingana kawula kabingahan ingkang sejati, ingkang badhe nyegeraken malih badan lan batos kawula, satemah kawula saged nglampahi gesang kebak ing raos syukur.
Wonten ing asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.